Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وما بعده إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى مشايخنا الشيخ ميمون الزبير والشيخ محمد سعيد رمضان البوطي والشيخ هشام المهني والشيخ ياسين الفتحي إلى المفسرين والقراء وأهل الأسياب وَإِلَىٰ وَمِنْهُمْ إِلَىٰ حَضْرَةِ النَّبِيِّ الْمُصْطَفَىٰ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لَهُ الْفَاتِحَةُ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ Insyaallah menika kita nerangaken tentang Masjidul Dirar. Masjid Dirar menika sedanipun masjid diarani Dirar. Kelanten Dirar niku maknane saingan. Dadi masjid sing kanggo saingan. Na'udzubillah min. Iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane badhe berangkat wonten perang Tabuk. Perang terakhire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi perang terakhir menika perang Tabuk. Kanjeng Nabi perang Tabuk menika badhe berangkat, tiang-tiang munafik menika ndamel masjid. Lah masjid menika menawi sanjange piyambake didamel ranten kangge tiang-tiang ingkang nembe sakit, ingkang wonten kiat wonten teng masjid tebih, sehingga didamel masjid jenenge masjid tadi. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika badhe berangkat, menika masjid menika pun rampung, sehingga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika pas badhe berangkat diaturi supados sholat wonten teng dene Masjid Dirar menika. Ananging Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keranten sampun persiapan untuk berangkat, akhirnya Kanjeng Nabi boten sios sholat wonten teng dene Masjid Dirar, masjid tiyang munafik. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika menjanjikan, aku iki arep perang Tabuk, nggone daerah Tabuk. Engko nek wis aku muleh, engko aku tak salat ning nggone masjid sampeyan. Iki janjine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Kanjeng Nabi berangkat, Kanjeng Nabi tahun ke-9
somo akhir pun recep, ya, recep ruah poso. Lakan jeneng Nabi menika perjalanan perang sing paling dangu menika perang Tabuk menika. Sampai Kanjeng Nabi kalih wulan. Jadi recep ruah pangsul niku poso. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perang terakhir karena bar tahun ke Songo menika Kanjeng Nabi wangsul. Terus Kanjeng Nabi apa sini ini ku kaji kaji Kanjeng Nabi bar kaji terus innalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikah wangsul saking perang Tabuk. Kanjeng Nabi dipun turuni wahyu, dipun dugeni malaikat Jibril alaihissalam supados Kanjeng Nabi janji wengenane sing badhe sholat. Kanjeng Nabi diperintahno gak oleh, justru diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados menghancurkan masjid Dirar menika. Sebab napa niki masjid Dirar menika diperintah untuk menghancurkan? Sebab masjid Dirar menika kangge tempat perkumpulane tiang-tiang munafik. Tengene Madinah niku wonten naminipun Abu Amir. Wonten tiang jenenge Abu Amir niki tiang Madinah bareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dumugi wonten tenggene Madinah. Abu Amir menika niki nggih termasuk tiang Khazraj, Aus karo Khazraj, piyambake termasuk tiang Khazraj. Penduduk asli Madinah agamane agama masuk Kristen piyambake. Bareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumugi wonten tenggene Madinah, terus Kanjeng Nabi menika gadah pengikut sing kathah, tiang-tiang padha mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Rahib menika sesep dadane. Mangkel Abu Rahib menika ngetokaken mangkele dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang wis gak kuat piyambake medan tenggene Mekah. Tenggene mriku piyambake melok-melok ngompori supaya dos tiang-tiang Quraisy menika merangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata wong Quraisy yo ora kuat. Kanjeng Nabi tambah gede, tambah gede, tambah gede. Piyambake akhire berangkat wonten tenggene Romawi. Nenggone negara Romawi. Zaman niku Romawi niku nggih daerah Syam. Syam niku kabeh dikuasani dening wong-wong Romawi, jajahanipun wong Romawi termasuk Palestina, Dimasko niku kabeh niki jajahane wong-wong napa Romawi. Piyambake tenggene mriku kalih raja Romawi Herakl menika dimulyakno, dijanjeni akan ditulungi. Piyambake sangka Romawi menika piyambake nyurati kanca-kancane sing ning nggone Madinah. Wong munafik-munafik sing ning Madinah, kanca-kancane biyen niki dipun surati. Akhiripun piyambake merintahno supaya gawe markas. Ya, gawe napa? Markas. Cara kene ya gawe kantor ngoten ya. Dibangun masjid menika. Dadi masjid niki bangunane nek matur nggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nature niki ning masjid. Kanggo masjid Kanjeng Nabi. Tapi piyambake menika digunakan untuk nek ana utusan-utusane sangka Abu Amir Ar-Rahib menika
niki gawa surate menika ditempatno markase ning gone Masjid Dirar menika. Lah engko nek panjenengan dibutuhno teko dhewe wis kuat Abu Amir arep teko dhewe. Niki dibangunlah Masjid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diaturi salat. Panjen mulai zaman kuno. Wong iku kiai kadang-kadang tinggu dulanan, gitu begini. Ya, tinggu dulanan, gitu ya. Supaya kiai ini dukeni, tinggu ini pengajian. Ya. Padahal baru pengajian itu yondang dutan. Ujungnya asli ini yondang dutan. Kanggo karokenan, gitu ya. Tapi untuk mengelabui, ono pengajian ini. Undang kiai. Niku mulai zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun kados mekaten iki. Kanjeng Nabi diaturi salat. Mature kangge wedok-wedok sing lara-lara sing gak iso salat ning gone Masjid Quba, gak iso masjid ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing lara-lara sing tuwa-tuwa, nah salate niku tembe iku. Sanjange koyo ngeten iki untuk menguatkan Masjid menika ngaturi sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi dikersakno karo Gusti Allah arep berangkat perang Tabuk menika sehingga Kanjeng Nabi mung janji tok. Bareng kantun setunggal dino Kanjeng Nabi wangsul saka Tabuk mun badhe mlebet tengene kota Madinah kurang sedina ngoten mawon atau kurang sekedap Malaikat Jibril merintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menghancurkan masjid menika. Dipun turuni ayatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala walladzina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman harab Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun la taqum fihi abada la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi فِيهِ رِجَالٌ يُحِبُّونَ أَن يَتَطَهَّرُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُطَّهِّرِينَ niki surat taubat. Taubat niku surate wong munafik. Mestine surat niku jenenge surat munafik. Tapi Gusti Allah nek nilai ku ya surate ojo munafik gak pantas. Ya surat taubat menuai dan menolong munafiknya taubat ya. Begini-gini Allah subhanahu wa ta'ala waduh karo bab fekih ini wonten bab itu perkudaan tapi babe dileh kali ulama-ulama babul ridqi bab merdeka dan itu babi ya bab udah beperbu dah tapi digawe karo ulama orang beperbudaan babul ubudiyah ini gak ada sehingga babul itki bab kemerdekaan jadi udah itu isine tapi ini jadi udah kepingin wong Islam ini merdeka sehingga sing tinggu ini babi bab merdeka. Nah surat taubat itu ya isinya ya suratnya yang munafik kan. Tapi dileh duka sing ngeleh ning sinten pokoke jenenge surate iku surat napa tau surat taubat itu isinya wong munafik munafik nggih ana surat munafik ana panjenengan surat al-munafiqun niku wonten tapi mung sekedhik ngoten mawon mongsa lembar ngoten mawon kali lembar ngoten mawon dijelno surat napa al-munafiqun
tapi sing duwa surate jenenge surat napa? Taubat. Dadi ana surat munafik iku loro, yaiku surat taubat karo surat napa? Al-munafiqun. Sing sithik jenenge munafiqun, sing duwa sampai hampir setengah juz ya. Niki jenenge surat napa? Al-Taubah. Niku kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kula panjenengan menika nek ngerti kaya ngeten iki nggih. Jenengan niku ngetokno sing apik, aja sing elek wae sing ketok. Paham napa mboten ya? Dan perkara sing jelimet ngono mari iso ketok. Sebab rasane pancen mangkel, mangkel niku elek niku ketok kabeh. Ngene lho nggih. Masa ana khutbah sampe titen khutbah e gak maca selawat. Ya. Khutbah ngoten kok ora maca selawat. Berarti nek titen iki gak karo-karoan, paham mboten ya? Jadi ini ada khutbah itu di ten apa betul? Nah orang ini ten yang mencoba sholawat orang sembah supaya ngeruang ada khutbah enak untuk lawan ya. Tapi kok sampai teliti kaya kata nih, wah ini berarti yang ngedeni uang ini gitu ya. Ini kalau kalian panjenengan menikah ini mendahulukan ini husnudzon daripada suhud suhud ane dipun ngendikakno para wali-waline Gusti Allah ning ngendika kullu man raaitu fal khadira a'taqitu kullu man raaitu fal khadira a'taqitu anggone wong kok tak delok iku tak tekotno ndekne Nabi Khidir alaihi salam. Sebab Nabi Khidir niku mboten ngertos, panjenengan niku ora ngerti. Kadang-kadang tukang sapu nanti nopo Khidir. Kadang wong elek-elek ngono ternyata Nabi nopo Khidir alaihi salam. Dadi husnudzone sampai kaya mboten niku nggih. Lho niki surat Taubah niki termasuk nerangno niki Masjid Dirar menika nggih. Walladzina takhadu masjidan dirara. Wong sing ngalap masjid tujuannya apa? Dirara krono saingan. Wis wonten Masjid Quba isek gawe meneh kanggo nyaingi Masjid napa? Quba. Jadi dirar itu maknanya saingan, bukan kok madorot ya, tapi saingan. Tapi ya kok doai, kok saingan itu udah ada madorot, udah ada bahaya menikah ya. Jadi ini saingan. Nomor loro wa tafriqan bainal mu'minin. Niki mboten angsal kabeh. Larangan-larangan dilarang dening Al-Qur'an. Memperpecah belah antarane mukminin. Nomor telu wa irsadan liman haraballaha wa rasulah min qabl. Niki kanggo tempat untuk wong sing musuhi ning gone Gusti Allah, musuhi ning gone rasul. Nggih. Jadi kalau wau niku Abu Amir Ar-Rahib, kalau wau tiyang sing akhire muanggal karo Kanjeng Nabi piyambake tenggene raja Romawi tenggene mriko niki ditempatno ning gone tempat masjid menika kanggo irsadan liman haraballahu wa rasul, kanggo tempat pengawasi ngawas-ngawasi mata-matani markas tempat kantor bagi wong sing musuhi ning gone Gusti Allah, musuhi nenggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi telu niki sitok wae niku wis elek. Jadi diror saingan iku wis ora ate. Ya.
memperpecah belah umat Islam niku gak apik. Memberi tempat ning gone wong sing musuhi Gusti Allah lan Rasul iki ya ora apik. Lho niki masjid iki kanggo telu-telune. Diraran wa kufran, ana kafir bareng nggih. Diraran wa kufran lan krono ben kafir. Wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraballahu wa rasulahu min qabl. Jadi ini masjid dibangun menika dasare menika papat. Lebih baik supaya nutup-nutupi wa la yahlifunna in aradna illa al-husna. Kanjeng Nabi kita bangun menika mboten ngarepno kecuali keapian. Jadi tenggene mriki niku sumpah niku wis kuat. Wala yahlifuna sumpah demi Allah. Piyambake mboten sumpah tok tapi nganggo adat nafi karo istisna. Nafi karo istisna iku maknane ora ana kecuali karepe awake dhewe iki ape. Jenenge bayangno ya. Wong iku nek ora banget eleke. Niku wong sumpah niku abote gak karo-karoan. Kok meneh sumpah arep bodoni sisan. Niku mesti nek santri ya angel kabeh. Paham mboten ya? Wani sumpah kowe mesti meneng sik ya, wong santri panjenengan ya. Ini isi orang api itu saya wedi ya. Tapi ini wis kadu wong munafik ya wong munafik. Sumpah ya dilakoni. Nguat-nguat nang omongane menika ya dilampahi. Ma aradna in aradna ay ma aradna illa al-husna. Kula niki mboten arepno kecuali apik, stok apik tok. Wis piambake niki jelas-jelas elek nggih. Nek saumpane piambake niki kok ngomong kula niki kepingine sae kok. Ngoten iki sik lumayan nggih. Kula niki mboten gadah karep napa kecuali sae. Iki berarti kebangetan ngomong bae ngene iki ya. Niku cara munafik menika munafik mun tingkat sundul langit ngoten napa. Ya Allah ya Rabbana. Niki wong munafik sifate kaya ngene iki. Wallahu yashhadu innahum lakadzibun. Padahal Gusti Allah niki ngerti nek ndekne iki bener-bener wong sing goro. Gusti Allah Subhanahu wa taala menika menawi nyeritakno perkara sing elek niku kan Gusti Allah Subhanahu wa taala terus nyeritakno sing apik. Niku Quran mulai awal sampai akhir nek ana elek mesti wonten apa? Ape. Jadi innal ladzina ajramu ya, wong sing ijram ya sause innal ladzina amanu wa amilus solihat. Ya. Innal ladzina kafaru terus innal ladzina amanu wa amilus solihat. Begitu juga teng mriki niki. Gusti Allah nyeritakno masjid sing elek iku kaya ngoten niku lho nggih. Lah Gusti Allah niku nek nyeritakno niku nyeritakno sing paling elek. Ya nyeritakno niku sing paling awet. Nek nyeritakno niku Gusti Allah niku ahli neraka diceritakno niku sing paling awet digawe percontohan. Lah nek api diceritakno sing paling apik sisan. Jadi Gusti Allah niku jarang-jarang nyeritakno kok koyo jenengan menika setengah swarga setengah neraka. Sampeyan lak setengah swarga setengah napa? Neraka. Swarga gak pantes, neraka gak pantes. Kok sampeyan iki salat ya salat, tapi kadang-kadang salat subuh jam 7. Ya. Ya neraka ya ora, swarga ya ora. Tapi nek
Gusti Allah niki nyeritakno ning elek-elek tenan. Ngono masjid dibangun menika kok krana perkara papat. Sitok wae wis elek. Lho niki kok perkara papat kabeh menika dadi tiyange masjid menika. Diror saingan kufur memperpecah belah umat Islam. Nomor sekawan gawe markas kangge wong sing musuhi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing manggon ning gone kono sapa? Wong sing wani sumpah-sumpah goroh. Dan nek sumpahe menika tingkat tinggi. Penjilate menika penjilat tinggi. Mbok kon ngomong apa endene ngomong? Wong mohi ping 100 ngomong wong mohi. Wong mohi ping 100 lho dilakoni. Niki wong sing banget eleke kaya ngene iki. Gusti Allah Subhanahu wa taala sakniki nyeritane masjid sing ati. La taqum fihi adbada la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatadhaharu wallahu yuhibbul mutahhirin. La masjidun ussisa 'ala taqwa. Saya ingin nyeritakan masjid sing apik niki kados mekaten iki. Niki didasari karo takwa. Takwane niki mulai kapan? Min awwali yaumin. Songko awal. Sampai kadang-kadang masjid niku awale elek terus dadi apik. Akeh koyo masjid koyo ngene iki ya. Asale pertama ya dulu masjid kono apik kan. Masuk masjid ini kok elek, bangun wae sing api ya. Bangun masjid meneh. Asale kok ngene iki ya. Tapi terus-terus kiyaine genti, akhire kiyaine menika ndadekno masjid menika dadi takwa, ora saingan. Alhamdulillah. Niku ya apik. Tapi nih masjid Kuba. Muga-muga panjenengan iso ziarah masjid Kuba kabeh. Ziarah Kanjeng Nabi kabeh. Ya Rabbah Maimun, Ya Rabbah Madinah. Amin Allahumma. Lho ini masjid Kuba menika niki api itu mulai awal. Min awal yaumin. Songko pertama kali dibangun masjid iki iku wis dasare krana wedi menyang Allah Subhanahu wa taala. Krono masjid ini kok dibangun mulai awal. Pertama kali masjid yang dibangun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu Masjid Kuba. Sadurunge Kanjeng Nabi teng Madinah niku pertama kali Kanjeng Nabi mampir teng Masjid napa Kuba. Dengane Kuba pertama kali terus bangun napa Mas masjid. Baru Kanjeng Nabi menika berangkat wonten tenggene Al-Madinatul Munawwarah. Ana cerita Kanjeng Nabi perjalanan ning tengah dalan salat Jumat. Dadi ana masjid Masjidul Jumat. Terus nembe dugi tenggene Al-Madinatul Munawwarah, nembe bangun napa masjid. Dadi Masjid Madinah iki mboten sing pertama. Sing pertama dibangun Kanjeng Nabi yaiku masjid napa Bu? Masjid Kuba menikah okay. Lho niki min awwali yaumin. Jadi takwone niku mulai awal sampai sameniko sampai ila yaumil kiamah. Masjid menika masjid dasar takwa. Amin Allahumma. Amin. Lho saat niki sing ngurip-ngurip sing ning gone masjid niku diceritakno apik-apike wong. Fihi rijalun yuhibbuna ayyatathharu. Sing ning gone masjid iki iku wong-wong lanang. Wong-wong sing senenge mensucikan. Nah, Gusti Allah Subhanahu wa taala menika niki
gawe toharoh niku maknane suci. Semakin akeh urupe menika semakin maknane tambah kuat. Lah tengene mriki niku ya tohar. Ditasdid kabeh. Tasdid niku maknane dobel-dobel. Ya, asale ya tatohar. Ya tohar diidgham. Jadi asale ya tatohar. Maknane ya tatohar menika mboten kok suci tok. Tapi nyucek-nyucekno. Jadi berusaha dengan kuat untuk mensucikan. Lah mensucikan menika apa ne sing disucekno? Niki mboten wonten mafuli. Ya ya tataharu niku nyucek-nyucekno. Maksudnya nyucek-nyucekno iku ana mafuli. Nyucekno apa? Kotoran, ya nyucekno. Masjid nyucekno wonten ya. Nah, tapi tengene mriki mboten wonten. Ya tataharu pokoke mensucikan mensucikan. Sebab napa nggih? Kok dibuat kaya ngeten iki ben maknane umum. Artinya mensucikan secara zahir, mensucikan secara batin. Niku maknane ya tataharu. Dadi kaya bisyarah karo Gusti Allah, wallahu yuhibbul mutahhirin. Lah Gusti Allah iku seneng wong sing nyucek-nyucek. Suci secara zahir, suci secara napa? Batin. Dadi wasiyabaka fatahhir. Saiki kudu mok sucikno pakaiane sampeyan iki sing ketok. Warujza fajur. Sing bangsa batin ya kudu mok sucikno. Dadi suci secara zahir, suci secara batin. Lah niki sing angel kaya ngeten iki. Rata-rata ya suci itu sing dohir tok. Angger Jumatan ya pakaiane apik, nggih. Nek atine apik ya mbah. Jarang-jarang menika sing nyucekno arep Jumatan kok ngapiki niku jarang. Kok meneh santri, biasanya nek dina Jumat niku prei. Biasanya mesine prei nek dina Jumat niku kanggo ibadah, tapi nek santri kanggo bal-balan. Bal-balan terus Jumatan. Jumatan ini ya Jumatan bal-balan. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Jadi mula masjid itu arti tempat sujud. Sujud niku artinya sholat. Lah sholat niku kudu suci. Suci secara dohir, suci secara napa batin. Jadi kudu mau suci no niku batine panjenengan menika. Nah mula panjenengan menika sak durunge sholat menika kudu disucikno. Mulai kapan panjenengan suci? Mulai wudu, mulai adzan. Dadi nek wis ana adzan pun mboten ngurusi dunya. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikanipun Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Sayyidah Aisyah, kita iki ngendikan Sayyidah Aisyah, kunna natakallamu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Omong-omongan karo Kanjeng Nabi. Fa idza adzana al muadzin ka'annana lam nata'aruf ba'duna ba'da. Kaya-kaya aku karo Kanjeng Nabi gak kenal. Wis mikir wis salat kabeh. Dadi nek adzan wis nanan niri wis padha golek wudu kabeh. Siapan sholat kabeh niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi nek ana adzan Kanjeng Nabi karo garwa-garwane karo Sayyidah Aisyah pun mboten kenal. Koyok-koyok ora kenal misalnya. Banget ban niku terus urusane karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ini mensucikan kaya ngeten iki. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Dene iki nggih cerita wong munafik kados mekaten iki bangun niki dibangun dening napa wong wong munafik. Niki mulai zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai zaman saniki. Niki wong munafik menika modele ya padha. Senengane ngedu-ngedu. Senengane kafir.
senengane bantu napa wong kafir. Lah mulo niki sirre Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih. King napa wong Islam menika digawe ora menang-menang. Padahal Gusti Allah niku ngendikano innalladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Jarno wong kafir iku duwe akeh panjenengan. Duwe kanggo ngalang-alangi agama ni Gusti Allah. Gusti Allah ngendika jarno takunu hasrah ketun thumma yughlabun. Mesti piambake dikalah. Niki undang-undangnya Gusti Allah. Tapi terus no ayat menika ben supaya undang-undangnya aturan Gusti Allah niku lengkap. Bar niki Gusti Allah ngendikan liyamizallahul khabitha minat thayyib. Liyamizallahul khabitha minat thayyib. Gusti Allah niki memberi kemenangan iku supaya berbeda antara khabith karo thayyib. Liyamizallahul khabitha minat khabith karo thayyib ben supaya beda. Berarti mafhume pripun? Nek diwalik sakniki niki. Lah nek sing apik ketularan elek. Sing apik ketularan apa? Elek. Thayyibe semu-semu habis. Ya Gusti Allah ya ora nulungi model kaya ngene iki. Sebab napa tujuane Gusti Allah nulungi iku ben supaya sing apik karo sing elek iku beda. Lah saiki sing apik iku ora beda karo sing elek. Lah kok Gusti Allah arep nulungi iku piye? Kok gak jelas kabeh iki. Kula wonten cerita waline Gusti Allah Subhanahu wa taala menika ngipi. Nalikane perang dunia pertama menika wonten tiang Islam karo tiang kafir menika perang. Niku piyambake ngipi dipun dugeni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwenengi gak karo-karuan. Dicucup Kanjeng Nabi matur kali Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi umat jenengan menika tulungi Kanjeng Nabi. Niki nembe perang Kanjeng Nabi umate panjenengan. Jawabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku rene iki kepengin nulungi. Tapi aku delok ndi tak tulungi ku ndi gak ketok aku iki. Jurine wong Islam, tapi kok salaman karo wong kafir. Lah ora jelas kabeh, ngene apa nggih? Aku iki teko rene kepengin nulungi. Umatku harus tak tulungi. Bareng aku teko kene tak delok-delok umatku sing ndi gak jelas kabeh. Cara wong Jawa iki ya londo tapi londo ireng. Londo musuh londo apa ireng. Lah terus piye ngene iki? Aku arep nulungi sing ndi londo kabeh. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kudu nek kepengin summa yughlabun wong kafir niki duwe akeh dikalahno liyamizallahu al-khabitha minat thayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu 'ala ba'din fayarkumahu fi jahannam ulaika humul khasirun. Dadi kudu dibedakno aja sampe wong apik menika kecampuran karo elek. Dikit-dikit nek kita delok wong munafik, munafik zaman sak menika niki nggih. Niki nek delok KTP-ne ya KTP-ne Islam, tapi nek karo Islam perang dhewe. Tapi nek karo bose kafir murtaman. Dingendikane karo Gusti Allah, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwaduna man haraballaha wa rasulahu. Gak mungkin wong mukmin niku
kok bareng-bareng karo wong sing musuhi Gusti Allah. La yattakhidil mu'minuna al-kafirina awliya. Gak mungkin wong mukmin menika asih-asihan rukun-rukunan karo wong kafir. Gak mungkin. Niku ngendikanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, gak mungkin ku artine aja kowe. Kowe nek ngono berarti kowe gak mukmin. Iku jerone kaya ngoten niku nggih. La tajidu gak mungkin Muhammad yen nemu wong mukmin. Kok salaman karo wong kafir musuhi wong Islam. Gak mungkin. Lah kok ono? Berarti orang mukmin. Iku ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah ngendikan kaya ngeten iki. Niki di sebagai angin lalu ngoten mawon, mboten diperhatekno sama sekali perintah-perintah Gusti Allah kaya ngeten niki mboten dipun lampahi. Naudzubillah nih. Dilanggar perintah-perintah Gusti Allah. Ya ngono ku ya wong mukmin dhewe. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kula kali panjenengan ini masrahno nenggone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dipasrahno kapan awake dhewe dikeki menang, kapan awake dhewe menika diberi farhah fathan kebuka niku tergantung kersane Gusti Allah. Sebab awake dhewe mboten ngertos awake dhewe niku wis pantes dikeki kemenangan apa ora. Nek delok awake dhewe niku kathah dosane wong sing apik karo sing elek menika mboten ketingal. Kathah sing apik menika ketularan sing awon. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nggih, monggo kita kabeh dipun paringi wangsul dening ajaranipun Allah taala kanthi iman sing kuat, kanthi yakin sing kuat sehingga kemenangan umat Islam khususnya wonten tenggene Palestina enggal-enggal dipun turunaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.